Wes. Arang randang satumu. Awas, minggil, minggil. Minggir, lah minggir pecah silamu. Awas. Minggil lah minggil pecah silae. Ayo tibakno. Antarja ora bakal mundur. Iya, aja mlayu. Awas. Wedian. Wes. Wah. Wes. Wah! Layo. Layo. Wajah aku. Ya. Minggir. Apa iki pusaka iki? Minggir. Wah. Minggir. Yo kanca mundur. Aduh. Pecah kula paman. Kenang apa kowe Kartomarma tanding kula Setyaki. Dadi palanging lampah barisaning para Kurawa klentak-klentuning rembek. Dados pasulayan kowe tanding Setyaki. Piye nggir? Isa menang pangestunipun paman kula kalah. Oh, dengkulmu melacat. Kalah njaluk pangestu. Kasunyatanipun kula mboten unggul tanding Setyaki. Kowe nggawa pusaka, kula beto pirang-pirang pusaka. Wonten tumbak, pedhang, gada kula jokke kabeh. Ning Setyaki mboten mundur. Malah kepara saged nyaut gada kula. Kangge tanding tiasa perang gada. Perang gada iki. Setyaki beto gada, kula beto gada. Tempuking gada mletik dadi geni. Ana genine barang ya. Metu bareng genine. Gentosan riyin. Wadate langsung metu bareng. Nggih niki kedah gentosan riyin. Ngen kula pamerke metu genine gedhe. Ngen Setyaki mboten kalah, luwih gedhe. Lho, bocahe cilik iki gadane gedhe. Nggih. Ning jane gedhe ngen kula. Nggonmu iki gedhe ning empuk kok. Nggon Setyaki cilik kae kenceng. Dadi iso ngalahke gadamu. Nggih.